manganjula kuning angin kukuran gading arko ung wilahi ngawi kinam sekaring bawono langgeng ono seno ono seno orang iro babar bisa nyoto-nyoto kwe kutuku sing tak tersnani senajan tokwe kondang bocah ugal-ugalan kuatimu luhur koyo brahmono dan ditelengi ngatimu orang kepengen niat arep ngukui bumi ngasino ki ora ora iya jadi sifatnya mau ngelingake kelawan Duryudana supaya donduwini watak adigang adigung adiguno bener lah ganti jalan si goyong ini kuduri kuro ki menggalih jebulane wong ora dipanggonan ki bingung lagang mongko wis wajibe wong nyilih kudu balekake wong utang kudu nyaur kena dibalekake bumi ngastina kudu dikrenah broto yudho aku ngerti mung ojo salah tombo yang bola balik tak kandake gandeng dino saiki aku wis kelakon ngulung wih kaprabon korsi gading wiponggo anti suro aku moh kepingin langgeng harpo dikoyong opo Duryudana kudu dadi ratu meneh mung sifate tak alingake kaya ngono ya gandeng wa Duryudana wis padha eling purwa kelawan Duksina wis ndodo kelawan keluputan muga-muga aku bakal lengser ke Prabon bumi ngastina tak balake marang Kurawa kena bali marang tangane wong Pandhawa kudu dikrenah Bratayuda Antasena Antasena Yuyang gembur-gembur suarane ing sapa ora mangling iki mesti golonganing Kurawa kaya-kaya ratu saka Turiraya Bogadento jalaruna gajah murdane ingkung wis Yang ayo kancane aku ora teges sak warung kuwi bumi ngasti nang rambungi Bogadento piye karepe Turiraya Bogadento aku golongan ning Kurawa Antasena nyebut ora trimo jalaran karo gawe kisruh nyang asina pelenggan kursi gading wiponggo anti suruh dilenggahi dening kowe-kowe sing dadi ratu kakang Suyudana minggat saka kene mulane aku nyebut ora trimo bali marang kasatrianmu ora minggat juing-juing dari batang Thank you.
Seno ora dinding aling-aling buka tentu. Ingato iya alune kinulung gulung iwang sukma mesti kaning bahulu jagat lho menika kula mboten mangling lho kok kados dene Dewa Baruna lho kaya maratuaku Dewa Baruna lho kok kaya Dewa Baruna iki. Wilah hingga wikinan sekaring Bawono langgen Prabu Kresno Wergudoro Kakang Semar leres opo sing dadi pangandikane Prabu Kresno Wergudoro Kakang Semar aku